Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Aprilia Natasha saking kelas 9H, nomor ujian kaliatus 38. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala SMP Negeri 4 Purwokerto, Bapak lan Ibu guru ingkang satu luhuring kawruh, staf karyawan ingkang satu luhuring budi, lan kanca-kanca kula ingkang satu kula tresnani. Kita sareng-sareng panjatkan puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan, keberkahan lan kesehatan sehingga kita saged kempal teng adicara meniki tanpa alangan setunggal napa. Kula selaku Ketua OSIS SMP Negeri 4 Purwokerto ngaturaken kathah matur nuwun dening Kepala Sekolah SMP Negeri 4 Purwokerto ingkang sampun paring izin kangge adicara menika teng SMP Negeri 4 niki. Lan kula nyuwun agunging pangapunten menawi kathah kekirangan dening adicara pengatan kemerdekaan niki. Sampunipun adicara menika kita sedaya saged niru para pejuang bangsa ingkang boten putus asa merjuangaken Indonesia merdeka. Kados namung semanten ingkang saged kula aturaken teng adicara menika, bilih wonten kelentak-kelentu kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.